Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binniyati wirda ilai ta'ala al-Fatiha. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratin ya'udhu bishami al-maqam min al-ghasir al-azam sallallahu al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadzili. Wa ila hadratin mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad ibn Ali bin Hashim. Khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas. وإلى ردي شيخنا وشيخ مشيخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا الشيخ درة من الألسانية وإلى ردي شيخ بهذا الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ أبو الليث ناصر بن محمد السمرقان أصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fit taraini amin. Wa dzukira an Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu ta'ala an wa dzukira tutur an Abi Umamah saking Abu Umamah al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu apa anna ustune Abu Umamah qala iku dawuh sinten Abu Umamah ing dawuh innal abda la yu'ta kitabahu yaumal qiyamah. Innal abda astune kaula iku la yu'ta nyekti den paringi sapa abad kitabahu ing catetan amale abad yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Fayara mongko ningali sapa abad fihi ing dalem kitab hasanaten ing pira-pira kebagusan. Lam yakun kang ora ana apa lam yakun kang ora ana sapa abad cek ya iku amila nglakoni sapa abad ha ing hasanat fa yaqulu mongko matur sapa abad ya rabbi tuh pangeran ingsun min aina iku sangka endi li kedue ingsun hadza utawi ikrah amal kaya kulo mau dawuh sapa Rabb hadza utawi iki amal iku bima sebab perkara iktaba kang rasani ka ing sira sapa annasu menungso wa anta halu dai sira iku la tasuru ora ngerti ora weruh sapa sira. Dan riwayatake saking Abu Umamah al-Bahili radhiyallahu an panjenengane dawuh ngene kaula iku besok ana ing dina kiamat kang den paringi buku catatan amale nuli weruh macem-macem kebagusane ana ing bukune kang dheweke ora rumangsa nglakoni nuli nuli matur marang Gusti Allah jabaran kula saking pundi amal kesaenan punika oleh Allah taala dawuh amal bagus iku sebab sira den rasani Allah dening wong akeh nang sira ora weruh iki balik iki cara apa padha kaya sing wong zalimi karo wong sing dizalimi. Nek wong sing zalimi karo dizalimi kan ketika enek wong terzalimi maka amal-amal kebaikane wong sing zalimi dipek kanggo wong sing terzalimi. Saumpama amal-amale apik entek maka amal-amal eleke sing terzalimi iki dipek kanggo wong sing menzalimi kurang lebih kayak ngono tapi iki konsepnya ijek babakan ghibah ketika kok enek seseorang dekne ngrasani wong liya nasani iki dalam artian jelas bahasa elek nek bahasa apik orang ngrasani jenenge
Ketika ana wong dekne ngrasani wong liya, maka amal-amal apik wong iku bakal dipek kanggo wong sing dirasani. Mulane ning kene kenapa kok Abu Umamah cerita ngono ya mergo memang wong sing dirasani iku termasuk kategorine wong sing terzalimi. Sedangkan wong sing rasan-rasan iku wong sing menzalimi. Iso ben ning hari kiamat, ning hari pencatatan amal, ning hari keadilan Allah. Iku wong-wong kaulane Gusti Allah iku bakal enek sing rumangsa entuk catatan apik, padahal selama dunia gak tahu dilakoni apik-apik iku mau. Misal selama dunia dia nglakoni amal-amal A karo B, amal-amal apik A karo B. Tapi sok ben ning akhirate kok enek amal apik C iki kok ndi iki? Ternyata Gusti Allah dawuh amal apik C iku mau iku sangka wong-wong sing ngrasani awakmu, tapi orang ngerti awakmu. Nah dari itu ya bolak-balik maksiat ghibah itu selain berdampak negatif kanggo wong sing rasan-rasan, ya tetep berdampak positif kanggo wong sing dirasani. Makanya wong sing dirasani iku ya gething, selama dunya gething kan. Tapi di sisi iku dene entuk balasan apike. Mulane nek dirasani ya gething wajar wae, tapi ya kudu enek berbangga dirine. Oh dirasani cah amal apik ku tambah, dan artian ya wis karepe kono ampe rasan-rasan karepe pokok amal apike sok ben akhirat tak pek. Nek sama pola pikire ngono. Mergo wong-wong terutama wong saiki iku gak memungkinkan mendek sangka maksiat rasan-rasan. Mergo ya rasan-rasan iku seakan-akan nek zaman saiki iku kaya hal biasa. Kaya wong-wong saiki iku gak rumangsa nek rasan-rasan iku adalah maksiat. Maka dari itu ya sebenarnya awak dhewe kudu sadar lah. Dalam artian awak dhewe kudu menyadari bahwa maksiat iku adalah elek. Ben wong-wong liya ku rasa-rasan rapopo karepe kono. Padahal ya wis ngerti kan nek iku dosa. Sing penting awak dhewe berusaha menghindari maksiat iku mau. Wa dzikran Ibrahim ibn Adham anna qala ma ya mukadzib bakhil tapi dunyaka ala asdiqaik wallahu a'lam. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.